Kaya enak mangan. Ya sing cilik-cilik gentekne Mbah Tor Pak Ijan arep tak ngrayani karo aku ro entuhi mang. Iki ono witase daging-daging. Mangan sing akeh. Udah porco ini 8.000 subscriber. Mangan apa seneng kowe? Duh, ya mulut, Bok. Iya bos sing rayah lho iki ya. Cilik ya. Utok ta? Lah garing kan. Durono kabeh ngono. Enggak. Presak nih. Presak. Nek di Busri ya. Ulet. Ya udah nang jero Pak Kutut turun. Lut ya. Oh. Ulet emang kon jero wetenge kok. Ora sing kene nek sing waktu Asli mana? Iku lho ning gule-gulene isih akeh lho. Nah, uleg-uleg kan cep-cepno. Aja omong ae. Enggak enak Bujune ngono. sak lempere lho. Lah iya. Kaya Dana kan gowo gak dana. kene kaya enak ya baking ki wong tuwa-tuwa. Enak gak pernah kan? Nyapa gak Ren? Gak gelem dikeki ya wong. Cahetan ya leren no. Enggak. Biasanya lek suwi nang to. Anggarane. Oh, mungkin itu sing leren. Padahal ki pernah mlaku lho ning Kademangan koncoku bal-balan iki mlaku. Malah enek sing mau kowe mergo waleh karo menune lho wis ora usah dikeki neh lho. Tapi kok dipotong marine. Minggu. Apa? Jajanan gak cair. Ada. Kok iso ra cair. Ya di digowo sing anu. Ini malah saya pengen telung ewu. Beli piro? Saya koperasi Kok sak miliar sebenarnya. kabeh bangun desa. Kabeh bangun jan gebrakane luar biasa. Desa kok. Bangunan yo terus iki. Pajaknya awake dhewe to peran. Kalau ada pajak diunggahnya 12%. Bu. Memang mangan opo gerbok gua. Sak Aku. Ini lawan mana kamu? lah. Mana mabri? Ora mangan aku. Mambu tak wene kuwi cah loro yo. Coba. Kayak mak Enggak mangan, anggungnya ayam. kayak mangan. Mantanya ambek cita ora mangan. Kayak mangan jumbo Jan, jumbo loro. Opo? Dek yo titik yo Jan yo, ngomong kok kon ndidok karo kembang arum. Oh jumbo. Apa lho? Ora dek yo titik, mbok pangan ding lho titik segone. Treyo sing biasa. Awak dhewe rada akeh kae. Yo kae, yo ki biasa lho kae. Lah kayak dulure berarti dulurmu berarti kae. Karo aku yo ora nyal. Jumbo. Berarti jumbo 10. ora. Nek jumbo dadi telu. Wis entek lho kono iki. Jumbo dadi telu. Lek apa jenengane? Biasa Dadi papat. Apa tuh ayam ya? Dadi 5. nasi anu jamur. Jaring lho. Entek wis aku kedingi. Nasi jamur lho kowe. Gak ngerti aku. Bangan ro. Ruwah iki. Nanti. Aku mangan kono akeh kok. Oke. Kali Pak. Kelurahan Lamas yo Mas. Nget ulon ora. Omahe pinggir ngene rada mlebu. Dalan. Kelurahan Tukang Arum kali. Pertolon. Nggih. Pertolon ngalor ning kidul ning lapangan. Guluan titik dolan. Kok jamur. Gak ngerti aku lah. Piro sak porsine? 7.000. 1.000. Nek jumbo kuwi piro? 10. 10.000. Pak Ijane jumbo yo. Jadi papat. Yo tur jumbo loro turi. Iki jumbo loro entek lalu iki. Kenapa jumbo 5 to? Ya, jumbo tadi. Lalu mana kan dadi 5, dia sentek iki. Liyane kuwi apa liyane kuwi? Rambut Gue ini lho dosan. tulisane. Aku kan tunggu syukur Gak tunggu. ngerti ngene. Ngerti mu mak itu tok. Mau iki tok.
pinggir kali lho, Pak. Gigi prek yo. Ngendi? Pojokan. Lentur. Pak, ajenge teng gudu, ajenge teng sangat lho. Wah, iya. Iya iya. Iku nyukuke sego dhewe. Iwakan sate kali. Kok mati ya? Tuh. Tuh. Mati. Ulon, Pak. Tuwek lho, sing damone iki tuwek iki. Sampeyan ngerti ya, Mas? Roh aku apa? Ngendi ya? Enak kuwi. Heeh, ning sambel pedes ora, pedes no. Yang ngerti ngertinan ya. Lah, Ngarang asam muni gitu. Jembatan aku paham di sana. Itu dalan ya, Mas. lor dalan. Ngapa lor dalan, Bro? Berkali ya. Heeh, lho. Ale pojokan kuwi nek omah kowe. Sing adol daging nyambe kuwi udah ya. Nyapa. Enek sing nyambe to. Iya. Sing nyebrang kuwi. Ini. Oh, alah. Sing lorok. Lor lho tur. Iso tak tahan aja. Sego jamur. Poso. Lah iku iwake enak pedes. Wah, tenan pedes, tenan pedes takoni pedes. Nek Renek. Bumi lho kae. Padha karo sego pecel duwe iki pedes wing jikuk dhewe kuwi, pedes kan digoro. Oh, utur kan digoro. Prapatan kan digoro ngetan. Itu dalan iki pedes jikuk dhewe kuwi. Segone. Yo. Tapi yo malam minggu di. Sing koncene Pak Ditut to. Bola kan ora paham lho. Aku bung nih di nyubung. Ini lho, Rene. Ya saya sabar. Makan. Sumer kan cilik-cilik air kayak. Anu, Ini jaka waktu pila. ilate sing anu biasane rada nedas. Iki jumbo loro duit seneng iki. Tak iki. Iya lho. Tumbuhan Terus. pardok ya mangan. Iya. Kayak sapiun barang Iya lho, piye. Tiba ini. Barang pangan. Lah memang ngarit ora memang. Nyawa. Nyamuk. Tak itu melonan. Entah dari di. Oh, gondong ngono. Muritan udah urung ya. Lah ada. Dirsi. Kalau saya teratur ya. Iya. Apa bati kok? Inggir nolak kena. Anu tur. Kayu diwe paku diseret. Kayak ngene Mbah Jadi lho ini. Lah, heeh. Wis diseret kena. Genjere dioseng pisan. Wah, ganjer enak tur. Ora aku ndak enak kuwi. Jajal sapa? Tau jajal ya, Bang ya? Ora jare enggak enak kuwi. Plentus sing kali lho enak. Ini sawah, sawah. Sawah. Merambang tur enak tur. Kegedean bari.